Sorak, sorak. Teh, rene teh. Togok. Togok. Nundawu Dewaji. Bilo. Dewa, Bos. Bagaimana dos punti? Wis sautara suwe nggonku mapan ana jroning kedaton tanpa nimbali para Sentana lan para Punggawa. Lha niku sing dadi pertanyaan kula niku. Jenengan kok mengurung diri menika wonten apa? Jane ya kok jane. Aku ki kesengsem karo salah sawijining wanodya sing kondhang kaluka ing rat. Wanodya kuwi mau jenenge Dewi Janakawati. Putrane Raden Arjuna Matugara. Waduh, priye iki lho? Men aku sing ngomong wae kok. Mundur. Ya, Ning mburine bose ya. Ngaten, Bos. Jenengan ngajeng ndawuh sinten mau ngersake sinten? Dewi Janakawati. Dewi Janakawati menika putranipun Raden Janaka ya Raden Arjuna. Ya. Sing dadi katetimbanganing atiku ora ana liya ya mung Dewi Janakawati. Jenengan nate ketemu napa? Jenengan nate ketemu kalih Dewi Janakawati nika? Wis, Wae. Ting pundi le ketemu? nalika ketemu pisanan Dewi Janakawati mara nang ngaresaku. Mara pripun? Ning sekedap to, sekedap. Sing jenengan karepake iki pripun? Ning ayang-ayanganku ngono, wah. Gene yo isih mbayangke. Wah, kabeh iki kok mbayangke. Apa-apa kudu berusaha. Wah, lanjutan iku kok Jenengan pun ngertos napa dereng? oh tawon. Jenengan pun ngertos napa dereng? Dewi Janakawati menika sinten? Anake sinten? Dulure sinten mawon? Aku ora ngerti. Sing baku aku nandukke tresna karo Dewi Janakawati. Sik to. Kusike to. Pawadane jenengan nyenengi Dewi Janakawati ki apa? Aku mung pengen siji. Apa? Pawadanku mung siji.
Lah nggih, gek ndang matura pamadane napa kok malah. Pawadanku ora ana liya ya mung pengen males ngudi tuwuh lara wirang. Kok gak masuk akal toh? Ngudi tuwuh lara wirang kok ngrabi wong wedok. Mbok liyane. Wow, mosok ngrabi lanang yo teke bosok. Jenengane terindikasi kok. Hus. Wah, aku normal, lempeng aku yo. Ana ing gisik segara kene apa kowe ora ngerteni cerita lu? Cerita sing pundi? Jaman semono bapakku sing jenenge Prabu Minolodra sing pengen jajaki Kayuwangan Suralaya dipateni karo salah sawijining manungsa sing jeneng Antasena. Lho, lah hubungane kali Janakawati niku napa? Pawarta sing tak tampa mbok bakul sinambi Waryanta Dewi Janakawati bakal didhawuhke karo Raden Antasena. Mula yen aku wis bisa gawe katresnane Antasena oncat wurung ora wurung Antasena mesti bakal grantes atine. Ya ora. Ah jenenganmu Antasena iki wong piye ora arti jenengan niku kok. Piye kok? Wis kandhane ngono wae lho. Aku wegah ngandani nek ora ditampa nggonku ngandani iki. Tenan? Lan percuma nggonku ngandani nek mung diintai ngono kuwi. Ya wis ngene wae. Diam. Oh ya. Saking pamanggih kula menika saking pamanggih kula. Ya piye? Kula sarujuk. Piye? Kula sarujuk. Sarujuke ngondi? Nek omonge sing cetha, Ora njuk sarujuk. ngeten. Nek jenengan saged ndhaup Dewi Janakawati, Antasena gratis. Mesti bakal rampus diri. Lah kuwi sing tak goleki kuwi lho. Nah, makaten ta? Ngono jenengan. Banjur karepmu? Nggih karep kula nek encen jenengan perwira colong mawon. Wong gagah-gagahe wong lanang iki nek wis iso nyolong bojone wong liya. Wah, bilung kok ala banget to. Kuwi gagah-gagahe wong lanang nek cara bilung. Yo ngono ki nek iso lho, Lung. Lho, mestine Mesti iso. ya mbok iso mbok konangan ngono lah. Nek iso ya syukur, nek konangan ya kujur. Walane ngono kok. Wah, aku gak masalah tuh tak nekat aku kok. Cah tolu ceh. Aja kok bojone wong liya. Isih cah cilik wae talak. Wah, wandamu lho. Jare kowe suci wis. Ngapa suci napa wong iki kancaku ngaku suci ngono ya jebule seneng lanang kok. Lah, Njur, kuwi kajengan-jengan dika. Yen ora iso dijaluk sarana apik-apik, colong. Apike langsung colong. Nek dijaluk apik-apik ora mesti bakal dikekke. Mergane ngerti ora? Yen to Raden Janaka kuwi lananging jagat lancuring bawana. Ayah mertua kaya ngono kuwi. Nggih. Gadahi pusaka sing jenenge Pasopati. Bedore wulan tumanggal. Niku nek nggon ratas gulune jenengan isih ngamuk iki wis ora krasa blune pedhot. Mergane saking landhepe kuwi. Saking landhepe gaman kuwi. Nggih. Kok medeni ya? Wah, ora wae lah, walah. Awas arep muntup ora sida. Wis tekan bun-bunane iki arek cul ngono lah ora sida. Mung kagol karo Pasopati. Oh, rasane iki njuk piye ngono kae.
Nek cara kula kok colong mawon. Colong wae lho. Nggih. Ora entuk dijaluk apik-apik. Colong. Mangkono. Leres. Mungkin mboten diparengake. Tetep colong mong ora ditembung. Ya, yen mangkono. Patih. Patih Dentayaksa. Wala sinuwun. Budal nomor wadyabala. Laku dedemitan. Aja nganti ana sing kawistara karo para kawula. Lho nggih lajeng mangkatipun para wadyabala benjang punapa. Ora ketang sambung obor colok lintang. Mangkat dina iki. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Putri aku, bilung tonggo. Nggih. Wah. Yo, lo. Ayo.
Balik, ngen kompak. Wis mau ngomong kuwi wae. Ayo, ayo, wae, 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 ayo. Wah. Kapok. Ora kompak to. Oh, ayo, ayo. Ayo sindane. Ayo. Yo sindane ayo. Ayo kabeh kok. Wah. Ayo, yo. Kene kan aku wae. Pido. Ayo. Ora iku kok aja mok gawa. Raine dicangking wong. Arep tak cangkingke ora entuk kok.
Yo yo yo. Ki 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 bu cupa bu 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 pa bu pa ya cái chuyện lên chạy ra đi ya cái Rek bưng lên chạy bơ bơ cái udah Re ya. Chạy ra đi gila. Ayo. Wajah polo temit setan perkasaan. Bocah bocah cina iki. Oh nyambung. Arep budal wae lho, Mas. Wah. Aku ora weruh nyilih mripate sapa ta. Duwe mripat po. Wah. Jangan tempat dipegang, Mas. Gue. Apa ini? Nemu kates. Nemu kates. Ki dibudalke setanane ki dibudalke. Ya ampun, coba lho. Ya ampun. Tang de da. Wes setanane urung kok malah wes. Tang kulo tang Tang de da. Nah, mung padha wae kok ya. Delaku tak. Le, Pak. Pakanan gue Pak mentah. Li. Pakanan gue Pak kali. Ya ampun bengi mak kali lho iki lho. Wah, ayo. Iku piye lem lagu iki? Lem lagu piye iki? Iku banget. Udus. Pura-pura. Malah belum cakep.
Piye ya iki ibu e. Udus. Ya ampun. Ketok sithik. Delangku tak biasane nek ngene iki cilik iki. Oh, sensor. Tidak lulus sensor. Bapak sirahe wis minger meneh. Wah, mau aku goleki kowe sih malah. Wes iki naik. Aku melu delok wayang, Pak. Melu delok wayang, Pak. Ya nek delok wayang turu sik. Seret, Pak. Turu. Ngopo? Panas, Pak. Sing panas. Kacokku. Widite panas, Pak. Wah, iku mula ora turu, gek turu wae. Turu, Pak. Turu. Turu, Pak. Kok ngopo meneh? Kacokku panas, Pak. Sithik. Kuwi mergane kowe iki lunga-lunga ora nggo katok ya ngono kuwi. Lunga-lunga sarungan terus. Turu. Nah, Turu. nah turu ya, Pak. Turu. Yo. Oh, wedhus. Wah, anakku turu sosoke kacuke nggawa rokok. Dung dung plak plak. Kanggo celeng-celeng anyar dodol maling di panjenengan.